kenditi. Nah. Nok. Dalem sayang. Wes semene-suwene anggone awake dhewe ora ketemu. Nggih, Mas. Kangen iki tak titipke. Mugi ndadoske sliramu tambahing tresno ning aku. Nggih, Kang Mas. Sewindu sumelawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pemujanmu ati susah mung kangen sliramu Bagus, papujanku ora beda rasane atiku. Awak longkrang ora bisa turu. Wayang ngaremu ngreredu atiku. rino wengi tandiyani aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari among sira kang bisa namani Wong bagus tresnaku iki ra bakal ayu. Ora suwe aku bisa sumanding ana ing sisih. Naruto malah iki asik syutinge apa no audione apa sing isa-isa sapa dik oke oh lah dalah sewindu sumelawase kowe lunga ora pamit aku
Luar biasa. Masuk. Kayak mendem cubung ngono to. Aku mau sliramu teka. Piye? Heeh. Heh. Lah iya. Teko. Maksudnya teko wi lho. Datang. Weh, kene Jawa Timuran kok Lin. Oh iya. Piye? Teko. Iki mau aku wis bayang iki. Matane. Mripate iki nyawang rai ngono lho, Mas. Hei, Ora gareng iki kira. menghargai to. Gareng kira kira. Oh, Senajan kira. to Oh, sing iya, di kira. Sawang Rai, Heeh. nang yo panggah ditujuke ning Rai. Rai. Ngono lho, Dik. Oh iya. Ayo. Lah yo, iki mau teko aku wis bayangke. Pomo ndemi iki macake koyo ngene iki lha yo opo? Oh, oh sampean rungote nek pitulasan. Iki Angguruk mini. iki. Bayo ning panggung dhuwur kena angin. Ewer. Kayak blower ngisor. Ojo nek ndungu kok malah. Iya, ra. Rada rene. Sing diamuk kan sampean, aku aman. Lho kene wis kebal kok Lin. Padakno. Iki umpama sirahne lho kok cor-coran kok iki. Untung sampean wis ra duwe otak ya, Mas. Mau dituthuk dadi ra mungkin gagar otak. Lah otake nek ndi? Lah mbuh. Oh, manungsa kok ora ndek otak padakno. Neng yo pancen bener. Piye? Aku mudhun kok mobil iki mau. Heeh. Bayo, anane kirik lho wedi karo aku. Kok iso wedi? Lah ning ngisor kono mau to. Piye? Aku medhoni. Kirike langsung jegok. Piye jegoke? Kirike kono kok sampean to, Mas? Ya maksudnya kirikne kono mau Piye lho. kok persis? Lah yo kan roh aku wedi. Ngono lho. Cuma marah-marah ya. Kirike kono apa kene? Jesu malah ngono kuwi ya. Aja semelang wong bagus tresnaku iki ra bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing Mas, Lah tak kira rombongan. Ayo. Roro jongkang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperang mula kowe dadi wanita boyong yo ya Kowe aja kemalungko berarti langgaku durung rampung bela mati kang Mas Prabu Tumala kang wis sedan aku ana segera tobat kowe wani toko parang ora mokal yen Bandung lanang jagat putra ratu Prabu Bengging Tamarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa para jonggrang sutmaduka pundhut garwa Jaka Brandem aku tak duwe
bakal yen aku nandang kasmaran awas padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan lho topat kowe wanita keparat ora mokal yen dandung lanange jagat putra ratu Penggi Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso Rara Jonggrang kowe patenan tenan Jaka Bandung aku tak duwe berkono Canti sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti Gunge manuwun nggih Jonggrang sela sampun. pawak Monggo. terus Naruto bareng kakak multimedia Putra BAB wonten Kang Tarno Tania Jaya Sugeng Lara Sugeng Wedangan Laket Mas Dimajling wonten Ince Sedap Malam Sugeng Lara Sugeng Wedangan Laket Idalitu lidalitu Monggo Pak Lurah Wayangan kang riku ra ilang saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali Matan sakelingan esemu raguan saka
Dawa sami-sami Bapak. Kalenjengan mboten napa? Kandhane kok panggah sing mening dhewe. Pak Deloso alak ae lae. Narutama oh Wonten. Iya iya yo iya iya yo. Ditengani Mbah Cokro. Itali duli lama-lama. Ambiar lah tala ya bora. Ya tala. Wis pirang taun lawase Kang Tarno. ana kene entekane Iya yo iya iya yo. ngantung-ngantung nggonku nunggu nganti putih rambutku. Ayo wong ayu. Sedika dawuh. Rasane dadi saya suwe. Lah saya tambah nemen. Ngalor ngidul kaya wong bingung. Udan kangen ra bisa dibentuk. Wong ayu kalau bali aku nambah nyajan sak kedeping netra ati lega muga antuk tamba gandeng sora ketemu karo mbok Endembik ketemu pisan diudani dadi udan kangen. Oh alah so, Pak Deloso. Lah nggih. Lah piye ta? Lah ya bener ta. Oke. Sakniki? Ya. Oke. Masa sesuk bar kok. Iya ya so, coba banter-banter. Pake tak batin yo, pake tak batin. Ngoten ya Pak Deloso? Nggih. Nganti kegawa ing mimpi. Gawang-gawang sliramu ora teko. Ati iki dadi gelang. Tak goleki sliramu ora ono. Narutama seserangan Amul Timeria Putra BAP Pak Deloso Oke. Pinara Pak D Oh nggih. alak lae ngono tok to asik asik Itali duli barawa ambiar lada ya bener. Wis pirang taun lawase ana kene Lada lah ya bener. Jos. Ayo iya. ngantung-ngantung nggonku nunggu nganti putih rambutku. Sati dadi kang saya suwe saya dadalah tambah nemen ngalor ngidul kaya wong bingung mendem kangen ra
tangga muga antut tangga hae yos aku nek amor kowe jano ora ngantuk dadi ra ngantuk Mbak Pripun maksude? gumyak Allah lae apa ya to sok apa ya to Pak Loso nggih ngono kuwi dek marai aku jan bar iki engko dibablaske telingsangan Mas Agung Oke. oh balik pelok barang Masuk. oh, oke ketoke calon penanggap iki ketoke insyaallah enggal mawon mumpung sing ngendang tesih dereng teko wayahe tesih ngendang maksude iki Oh, lah ngono nek guru lho Mas daftar guru kae Iki kan niti guru. iya Ya tak amini lah. sepira Mas Tak amini lho. nganti kekowo ing Ayo. kapan sliramu ora teko hati iki dadi gelem tak anteni sliramu ora teko lah dalah ya bara nah Batok Rosimun. La ilaha illallah. Yo. Ayo. Wes wajine. Oh yo.
Saking panuwun Mbak Jono. Ya. Bareng nyawang ngene iki mau kaya kakang karo adik. Nggih dawuh. Iya ya saya. Yo. Narutama. Ayo balosa. Narutama. Itali tuli lalarama. Amyar lat dala ya bara. Lat dala. Diparani ngoyo-yo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-yo jarene wong wis kokono wong yen ora kebenaran ajarene Lat dala ya bara. kon suwo wong yen pinujut Sakane. ngane saja sucono warna-warna padawane najan durung Lat dala ya bara. temu dhewe duga-duga pamuse trimo urung samene wae ae kowe gentan Pak lah sing itu bayar kowe kok Alah salahe mbok Pak dhewe ya Pak Diloso, Pak Diloso. lah jarene kerja sama Oke baik. jarene yang Mas Joko rene kon gayengke lho Oke baik. ora kon nesu Iya. Pomone ra wong kene tak kowekrek tenane mingko so. Pak Diloso ki. dipe apane lho wong wis tuwek Bareng sampun pepanggihan nyatane jur luluh batine nganti wekah pepisahan jarene jur tambah tresnane Pak Diloso. jarene wong wis teko kono. Moga Mbak. Wong yen ora kebenaran anane sajak katon cowok. Wong yen pinuju tringsingan anane
Gak tau ora amur wong ayu amur dari gretolen. Nggih maturan Mbak. Iya. Niki Niki ayu to, Pak? Nggih matur sembah nuwun Pak Deloso. Ditutup se. Bareng sampun pepanggihan Gonge manuwun Pak Loso. jero luluh Iya. Ya iyo ya iyo nganti wekah pepisahan. Oh. Nyatane jur tambah tresnane. Wis bolo mancing kabeh padha bojoku iki. Ayo yo. Narutama. So so. Oh Warsono. Multimedia Barang Putra BAP Idali Jul Ambiar dan Dalaya Mora Aku wong maning Iya nalikane Zat Dalaya Mora eneng kono kae Kawang-kawang Awas kawang-kawang tak Zat Dalaya Awas leke Benawan Aduh mong bagus Aku uga ora bisa lali Ning hatiku kaya ngenteni tetemmu Monggo Pak Joko muga-muga kowe tansah Ya dalaya dadi srana pusaka roas mara ae piye Piye, Pak? bose nek ngangkat centere kaya Bu kaya ndelok undlupe kambangan Nggih, saderenge budal niku pun ngombe oli wau. pun niku Sing cerdas, pantesan nggih. ah niki pengendhange niku eneng mung gedek Gedek nggih ditari rabi nggih gedek Lah, nek gedek. niku nggih. Pokoke Pancen diloro gedek Lah niku. nggih pangris tobat Wirang wedit wirang abengi iki kowe. Lah nggih Syuting Mas. yo Aku ngenteni mergo eling hamring janji-janjimu. Aku bisa nambani lara saka asmara. Wonten daleme Pak Joko
Lepoh, Gung. Pokoknya tak seneng-senengke. Ah, entek nih. Perkara besok pikir keri. Oke. Itu Pak Lurah. Sendika dawuh. Sing penting atine seneng. Leres. Wong seneng ki larang regane. Nek niku Ah, nggih. saestu. Arep omong sak cilike kambangan gitu. Nek delok mak undlup ngene. Panggah mancing Ah. Jos niku. Anggere anak untlup ngoten niku. Wah, jan. Kaya ngono awan. Kandane. Lho, lak gedhek meneh ta pengendange. Pancen niku nggih duwe lara gedhek kok, Pak. Suwe-suwe gundul lunga tak ijolke janset lho malah nek gedhek wae. Ya. Ayo, Nggih. Jajang. Aku ngenteni. Aku bisa nambani lo karo asmara. Lah, dalah. Lah, dalah. Nggih, matur suwun Nggih, danten. kok panuwun Pak Joko. Narutama perdana iki. Asik asik. Ya. Mancing mania. Lo le lo lo. Le lo le lo. Idali duli dali du. Mancing pikir kali kene. Kebenaran pada cahayu ubai. Tak jawab tak pikirke Mancing mania. eman. Kagem dulur-dulur omongan mancing. Ora Idal. sing ngancani. Sapa kuwi ingat-ingat. Angin jang Pak RT
gini. Nggih, Mas Marsono. Giliranipun Mas Gomblo. Mas Gomblo sih. Gomblo iki. Iya, kene Mas Ora Gomblo. usah nganggo. Monggo Pak eprek J. ewet, monggo. Nggih. Ado-ado saka Ciledug teko kene mbok golek ya apa? Ya to aja kok. Nah, bisa. Oh, dari Ciledug. Ciledug. Iya, nggih. Cilik duke gedhe dadi Adalah ya ora. Monggo Bapak. Monggo Mas Ya bol. Matur suwun. Jawa sami-sami. Pandemi abel hari Oh, belum ki matur sembah nuwun. Memperkan tahun 2000 ning ngene wayangan cilik ning nggone Mas Adit. Oh nggih, nggih. Kelingan to? Mboten. ngono kok Lah tahun 2000 lho, jak aku perawan lho. Oh, nggih. Sakit. Oh, Pak. Blas. Lho mbayangke mesti Pak. Pandan mohon izin nggih, mohon izin. 2002 kula menikah. Nggih, monggo. Leres. Lho KTP-ne lho enten. Pak Lurah iki Sing marai. keterke Mas Yatma. Lah nggih to. Niki lagune napa? Aku sing spiral. Viral Pak, viral. Viral. Pak. Viral. Aja bali-bali wadah lanangan. Minggir. Mas Kendit, lintang asmara, Dik. Oh nggih siap. Untuk Preskom Tania Jaya, Mas Tarno. Kang Tarno Tania Jaya. Ki selalu mantap. Terima kasih. Cabangnya wis 21. Siap nggih. Enggal sehat Kang Tarno, tipes nggih. Saiki nang Adirjo. Niki Jakarta. Oh. 2 minggu mangke kembali mriki. Lintang Asmara. Aso. Naruto. Wonten daleme Pak Joko. Pak Joko tuan rumah Tuan rumah. Tanjakan Dono. Sehat selalu Bapak Joko. Awet gagah awet sehati. Pak Cokro, baik. Iya ya. Pak Joko mohon izin, Mas Heri. Mas Heri. Siang Bantoro manis hati Setiaku. iso angguan marang saja surat
suwun. Foto sapane fotone. Oke, yuk. Oke, baik. Bareng Cokromania. Narutama. Bareng AA Multimedia. Putra BAB. Esok awan Ayo, neng omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Ubang-ubang mikir anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi. Ojo ngedek bodang kuning agawe pikirku komeng seretiren tak sawang tambah manis tiba bunga dan takon gandeng selirane yo Ding